mau piye? Gara-gara ikuti musuh kita. Aku dia mau pergi kok. Loh, sampe iki. Ayo.
apa ora? Kowe dipen koyo untuk kene. Hei, ya kau. Wah, naik apa? Keplak jadi balas satu pintu. Ada keplak musuh jadi balas. Panas ya? Panas. Cendet. Kowe bukan dia apa?
Yang iku apa? Lah kene. Lah terus po. Lah kene yo jelas. Kok dia sini cewek. Lah kene. Nah, kene.
Ojo kowe bocah wingi sore. Rambut ekel kulit wis uncak sebagai perawan. Om Banyu Biru. Yang sakit. Anak itu norai boleh keluar. Ini orang. Ompong metro mangerteni kabeh meroro. Oncor waktu. Wis bosah bahasa ikut pancing. Singkut kusah base. Pintu bapak pancing imun kuterewang. Tutu aku sedang beralun. Oh pamit. Iya, Banyu Biru. Kowe wis wani geger ono ing Banyu Biru. Wes wani ngobong desa Banyu Biru. Kula suruh kita jaluk. Dina iki tak raket. Manunggal marah. Kena waton bisa. Om Banyu Biru. Sawan kae. Desa wis kurang karet. Omah padha kebo. Saiki mung kowe. Lek becike sumikro sapa panke. Kabeh mau sebab bumi gak Yo kene ora. Aku kepengin raket. kowe kudu tanggung jawab. Yen kowe ra gelem tanggung jawab, Banyu Biru. Bakal tak leksokan kekuatan. Waton iso kowe. Om Banyu Biru. Sarwan. Yen kira terus sumir sapa panke. Opo kowe sedang raket? Aku gelem sumikir sapa bapak iki ning ana pikune. Opo pikune? Nek kowe wis bisa nyantik. Racing kowe. Kai. Toyo, yang atas malu, nengok cok bunga. Aku enak tak sepiro kata saya. Terus kamu sing kita ten. Nek kowe kepengin piro kasih kene wong Banyu Biru. Tenor aku sih. Ada apa?
Ayo betul saya terakhir kok. Asal ngeplay terus ah. Ngeplay di sana.
Ya. Kata om lo kata om. Kakak cakep. Tanya lari sih belum. Oke. Mulai turun. Ya wes wes, matur nuwun. Tolong. Tolong bisa. Makan dhewe. Ya. Piye hukum bulan agut? Iki piye? Piye? Kowe lan aku wis lakon. Lah ya terus piye ngene iki? Iki sing menungsone sing ora ana semati blas. Lah terus piye? Terus piye iki kudu mikir, Bisane wong banyu do mati piye? Lah iya aku kudu mikir. Alah papa kowe. Wes bar dia mau. Nek kok kowe ae. Ya kayak Rudian. Ayo. Iki aku kudu mikir piye? Bisane wong banyu piro mati iki kudu piye? Wes kene ae ora usah piye-piye, ora usah kakan piye-piye. Ayo golek piye-piye ae.
video Kak, iki piye kok kowe kondi kok kondi. Entek resi. Iso mlaku iki lho. Hai. Iki karo Ajane lumrah asu mlakune piye? lumrah yo. Lah ya lumrah berangkat kok mlaku ya iki asu ora. Oh, asu. Wow. Selos. Loy pak awake Mas. Mas, gonmu Mas. Ora. Lho wis apa? Hei, biasane aku wis ra ngon kirek aku. Blas, blas. Gonmu sulan kondi yo. Padhet sing mati iki lho tuku loro. Tak dol, tak golek jenenge. Wah, iki apa kuwe? Sepedae ora apa-apa. Aman sepedae. Aman. Ora apa-apa. Iyalah. Iki beda apa? Wong nulunge ora wonge Mas. Lha kowe apa jangan aku kowe ora beda. Dene. Cepet turu wonge. Alah wonge ora pate kanggo. Wonge kan penting kowe. Gede. Sepeda ora ngene. Sepeda kok helepan. Telik. Telik. Iku yo padha ae. Urip-urip Pak Beda. Aduh. Aduh. Oh. Nimbal kondi. Mualah nimbal kok kono mengki ono ketoprak ngerti mau. Lali aku. Lali aku. Nimbal kok minta basuki aku. Kok kono? Maksudnya ketoprak. Ono. Ora ayo kok. Ayo kita ayo. Arep ngono pintu kok kene. Iki lho boleh cek iki aku. Ya. Biru. Ah. Asu ki lumrah asu ne lho rek. Iya. Jadi asu ora kaya kire. Iku beda. Asu ne kire padha. Lah kok iso? ASU karo KIRK. Bedane apa? Rupe. Beda urung. Ngelani yo padha. Jadi kire iku ngene lho. Ah. Oh, sik terus. Padha ngene atok kok iso ora bener. Kalau nek guri lho. Kakak kurang Mas. Hei. Kakak sing lanang niku. Hei. Asu iki berbahaya. Bayane piye? Berbahaya duwe penyakit. Penyakit iki apa? Walah tete.
yang mematikan. Virus yang mematikan ki apa? Penyakit rabi. Melu. Penyakit apa? Penyakit rabi. Lah ya melu. Aku yang melu terus, Jo. Penyakit semua melu. Kita ngomong yo ngono sik nah. Ngomong rabi sih, rabi yo jenenge penyakit rabi. Ini mau rabi. Yes. Bukan penyakit stroke. Ah. Terus karep piye karep Lali. Jadi urung tak suntik sing vaksin. Suntik vaksin. Ya iku. Ayo. Pakai periksa sik. Periksa sik. Ya, klimangna. Walate to. Yo, wo. Lha kuwe apa? Yo. Perlu. Periksa nganggo graji iki. Wajare suntik nganggo graji. Apa iki? Liyane ngono liyane. Obat. Woi. Obate ngene. Kalian obat kleru, Mas. Iki mono obat suket merek Enanko. Iki obat suket. Obat suket bedo obat suket. Dodoli kabeh. Ade to. Woi, ngomong merek ta. Iki ade to te. Isine ade to. Wis iki apa enek video. Apa enggak? Ayo padha ae. Boleh. Iki piye? Wes. Tangane sing diane. Yo.